garap kendangan Gonggo Mino. Monggo. Terima kasih. Jenang kula Hano glali aja lali. Wah, tak kirimke sopire bis. Pak Yuli, Pak Yuli. Ben leren sesuk arep mlaku adoh. Kula nggih kelingan. Sesuk Fami dadi kernet ya mi sandingen. Apa Kak? Kelingan apa? Riyen kula lak nggih belajar wonten mriki. Heeh. Duwe perjalanan kisah yo sing marai ya Bu Pahmi. Piye? Biyen leh nyekel mik urung patek wani. Heeh, piye cah ayu? Kula percaya oleh Bu Pahmi nek menawi nyekel mik niku cekelane apik saiki. Wow, Fami nek nyekel mic wis pengalaman Fami. Kendel menika minangka Bu Pahmi kalian ibu-ibu Kandak ngono kandak. Nggih. Rotok maju. Fahmi iki mic model apa wis ketau kabeh. Nggih, wong anu sejarahipun history track recordipun Bu Pahmi menika pripun to Gareng? Ah, kuwi biyen rak penyanyi dangdut Mbak Fahmi kuwi. Lho, penyanyi dangdut. Penyanyi- Boten langsung majegrek Ora kok nyinden kuwi orkes Melayu. Tenan kuwi wong kuwi SMKI angkatanku kok. Lho lajeng Nggih. busananipun Wow, biyen urung ngono kuwi urung kebayang nganggo kanu sandangan sarwa metetet kae. Sarwa kurang kae. Ya tapi dhisik awakku sik cilik, Nduk. Nek saiki iya. nganggo metetet lak ya piye? Biyen yo Saiki yo bodong model ya. biyen nganggo menek rejeng bareng ora? Iya, menek rejing wis mulih ning uwit. Rokku ijik yo. Yo, lanjutke. Hali niki Nono neno. sulih kula Aja dianggep aja dianggep sepele. Nono. Ya. Kula mboten melu
nurane tansah nggon deli saking Mas Ilham Surabaya menika nderek live streaming saking Surabaya matur nuwun Mas Wardoyo Jumantana nggih Duh niki kula monitor kalih ngelempit godhong oh nggih wah nika Pak Wardoyo Jumantana nggih ugi nderek kinten salam nggih Kang Gareng nggih agem Pak Widodo Mbak Tuk wonten ing Bojonegoro oh nggih Pak Martono Bojonegoro nggih monitor Pak Pur Cepu Pak Pi nggih, niki tak kirimi kabeh. Kanca-kanca SBA Semarang, Pak Tri, Mas Punjung, Mbok Meno Lenggah, Mas Hodo, nggih, Mas Narno. Nggih. Dalu menika Ibu-ibu sinden renes wah jan. Lah ngapa ta? Oh, wonten saking SBA menika wis pop mie, aqua, roti. Wedhedededan. Pak Tri barang nggih maringi. Nggih, matur sembah nuwun. Pun pop mie trima kok. Ha iya. Ora, lanjut. Yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok ya ketoken kewala eno nganti besok apa maneh ya bakal bali nunane yen bali bejo ya agame sisan ngagem ali-aliku ngono kok malah surah motorek ya Mbak malah ngagem Mbak Suci siap-siap ya bar iki. Entek ali-ali bablas kembang rawe. Nggih.
lanjut, yo. Pilihanku mripat piro pamrene. Yo, Mbak Suci mriki. Setia engkang marangi. Oh, oh. Takon isi atiku besok. Mantrawe, Cok. Monggo.